الرحمن الرحيم ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنهم في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم ولا يؤمنون إلا قليلا صدق الله العظيم. Ayat ingkang dikulos niki wau bapen mulai permulaan beliau oleh Nabi ini ayat terakhir ini tentang hukum-hukum tentang fikih, tentang hukum sosial yang berlaku di masyarakat. Niki sedek rontok mulai bab beliau bab kembali dengan ahlul kitab, wong kafir kitab, wong Yahudi, wong Nasrani, wong ahlul kitab nerangno sifat-sifat karakteristike wong Yahudi Nasrani ahlul kitab. Jadi wong Madinah niku kaya awal surat ini, surat Al-Imran kan winginane kan tentang ayat khobar cerita terus. Wong Madinah niku penduduke sebagian besar niku ana wong Yahudi, Nasrani, ahlul kitab sing wis paham nek besok akhir zaman bakal ana nabi akhir zaman jenenge Ahmad. Wonge karaktere wonge ora tau goro, ora tau dusta secuil pun, aja meneh kok goro sak crita. Sak klungi goro wae ora tau, iku wis tercantum ning Taurat jane. Oke, karakteristike wonge dhuwur, ora ketok jelangkrong, diwor wong cendhek, ya ora ketok dhuwur banget, diwor wong dhuwur ya sak dhuwur. Niku tercantum ning kitab Taurat. Kanjeng Nabi wong piye? Kulite abyadul launi musarraban bil humrati, putih semua bang iku ya dicantumno ono. Cuma wong Yahudi diwawahi sing diceritakno kulite iku putih semua bang, wong Yahudi diwawahi kulite hitam, wong jelangkrong. Terus tentang bakal nabi akhir zaman jenenge Ahmad niku asline wis ngerti wong Yahudi ngene kok ngerti. Malah nalika Kanjeng Nabi rung kautus nek dhuwur iku malah digandal namane Kanjeng Nabi. Mergo selalu berperang ambek wong asli Arab, migrasi imigran saka Yaman, suku
Khazraj, Bani Auf, Bani Khazraj, Bani Aus itu saka Yaman. Sering perang ambek wong Yahudi, angger ndonga wong Yahudi niku nek ndonga kan mengko perlu yastaftihuna 'ala alladziina kafaru. Nganggo nama besar Nabi akhir zaman sing ape teko titeni sumpene Nabi akhir zaman aku ndonga nganggo atas nama Nabi akhir zaman mesti kalah tak kalah no. Jadi sering diundung. Tapi begitu diutus, begitu Kanjeng Nabi wis kautus tenan, dek malah melenjani iku ya ora nepati nek omongane. Mergo apa? Ora kok mergo Kanjeng Nabi salah mboten, tapi karena dene iri hasud sing diutus dadi Nabi kok bocah iki sore. Bicara berjanji sing dadi pimpinan. Ketemu pirang perkara wong ge ngono anut bocah kuwi ngoten cara bahasa kita ngoten. Di antara lewat kitab Taurat keterangan itu diterangkan dengan ayat ini. Kita maknai ini dengan kita alam taro ilal ladzina utu nasiba. Ayat yang tadi wiwiti nganggo alam taro ini berarti di dalamnya mengandung suatu kisah yang menakjubkan, kisah yang nggak habis pikir kok bisa ngono, kisah yang begitu luar biasa. Alam taro pada orang Rasulullah Muhammad illal ladzina maring wong akeh utu kang padha diparingi ditekani ya alladzina nasiban ing bagian minal kitab bisa kitab ya kuwi wong Yahudi yasdaruna padha ngijolake ya alladzina ngijolke ngedol artinya membarter al-dolalata ing kesesatan ing sasar wa yuriduna lan padha ngarepake ya alladzina annadillu ing yento sasar sira kabeh asabila ing dalan. Jadi ayat ini ngelingno nang Kanjeng Nabi. Ngelingno nang Kanjeng Nabi tentang komunitas kelompok wong sing asline iku ngerti. Asline iku paham karena mereka ya ahli kitab Taurat wong Yahudi kuwi utu nasibah minal kitab. Dek turun di kitab Taurat. Mereka paham nek bakal akhir zaman bakal ana nabi sangka suku Arab jenenge Ahmad wonge kulite kuning semua dan lain-lain lah. Karakteristiknya disebutkan lengkap nang gone sebab kita tahu, tapi diplesekno sing bener disingitno. Terus demi untuk menggapai meraih keuntungan sing sesaat, apa wae dilakukan melintir ayat Gusti Allah, ayat Taurat itu demi untuk ngijolno ning donya, demi bolak-balik parake UUD ya saiki ujung-ujunge duit. Ya sekarang dolalata ngijolno kebenaran kita itu dijolno sing penting untuk duwite ngono wae lah. Dadi cara saiki ya golek dalil sing kira-kira iso benerno kok laku salah. Sing penting metu duwite ya sekarang dolalata. Jadi rono-rono modus tok wae. Ngono iku iki karakteristiknya wong Yahudi. Cuman nek di komparasi ke zaman iki ora kabeh, tapi ana nek kalau nganggo modus zaman agama, nganggo modus perjuangan, nganggo modus demi pendidikan ya sekarang dolalata. Wijolno
kebenaran ngijolno tujuan mengganggu boleh keuntungan yang sesaat nganggo modus zaman agama gawe ngono gawe ngene gawe proposal gawe propaganda ono ae saiki lah yen saiki tapi mantap bentuk lain saiki ono nek sing wong pengen tuku lemah nanti duit kon bayarno wong nganggo bahasa lerang wakaf ono lerang wakaf sing enek wong ado lemah ana wong pengen nuku ra didik kon bayarno wong semacam ini lerang wakaf ya ada akeh saiki modus tok. Jadi yang gambaran agama, gambaran perjuangan yang ingin budaya oleh keuntungan pragmatis yang sesaat yang bisa diusung. Jadi ya mirip-mirip tapi dia cuma kemasannya lain lagi. Bayu itu lah antambil sabil gerakannya wong Yahudi mau kepengennya nyasar kalian semua. Kalau senang antambil sabil berjalan cara ibadah, cara hidup pun podo salah, podo lewat jalan sing lapas, kaya api, kaya bener, kaya pas. Dan kenapa rasa digeser sedikit sama demi sedikit sama tujuannya, sing geser ya kaya gerakannya wong sing modusan ngoten itu. Itu antabil sabil, podo seneng, podo pengen supaya kalian semua geser sedikit demi sedikit lewat jalan yang sesat, jalan yang salah. Mungkin bener ini perjuangan. Orang ini wong saiki ora dipaksa ya ora ikhlas ya. Ngono ae dalile kok piye dalil berbagai dalil sing penting iso mengkure sae. Ngenteni ikhlas wong ya iki ya ora sida-sida pokoke wis piye carane sing penting ngono iku. Saiki awake dhewe kudu banyak hati-hati jeneng agama mengganggu boleh keuntungan sing sesaat kaya patrape wong ya. Wallahu a'lamu bi a'daikum wallahu ta'ala Gusti Allah iku a'lamu wa pirsa ya Allah bi a'daikum kelawan pira-pira musuh pira kabeh. Gusti Allah ku Maha tahu tentang wong sing tulus lan wong sing mung lames, wong sing cetha-cetha musuhi utawa wong sing etok-etok ngancani tapi musuhi. Gusti Allah iku luwih pirsa. Wa kafa billahi waliya, wa kafa mongko cukup billahi kelawan Allah bane waliyan. Ana sing maknai koncone, ana sing maknai bolone, ana sing maknai penjajane, sing maknai kekasih ngene ya kena wae. Cukuplah Allah sing jaga, wis cukup sing ngandani awake dhewe Gusti Allah. Dadi iki nilai prinsip sing kudu ditanam ning atine kula jenengan sedaya ben ora gampang glindar-glindir kaya banyu nang godhong taos. Kena angin sithik glindar ono, kena angin sithik glindar ini. Ora bener jeblok nang ngene lemah garing terus silang sejarah kita. Gak duwe prinsip ngoten iki. Lah bagaimana mensikapi musuh-musuh yang berseliweran di kanan kiri belakang kita? Akeh wong sing ketoke bolone jebule sendak kepawe-awe jebule jati cetus uyung cara istilah wong saiki. Ngono iku piye? Gusti Allah wis pirsa endi sing musuhi, endi sing bolone. Cukup Gusti Allah sing reksa. Cukup Gusti Allah sing jaga, cukup Gusti Allah sing nyukupi, melindungi dari siapapun. Nah, ini ditanamlah jadi prinsip kita dalam menghadapi apapun. Ben ora gampang buter, ben ora gampang cilik ati, ora gampang putus asa. Wa kawan cukup billahi kelawan Allah apane. Nasiron penulunge, pitulungane, datang ditulungi. Jadi tidak ada lagi yang bisa melawan atau bisa menghancurkan. Gusti Allah sing melindungi, sing boloni,
Gusti Allah sing nulungi. Dadi wali niku maknane sing akeh dienggo ora sing nganggo makna kekasih. Ana sing nganggo makna pelindung, ana sing nganggo makna digoloni Gusti Allah. Wah, ora digoloni sapa-sapa digoloni Gusti Allah nek kendel nanti ae kendel lu kan iki jen kan ora kendel. Goloni wong-wong dhewe padha ora jelas yen goloni ya semua bot-boti. Tenang goloni Gusti Allah. Ambone golon angker kaya apa wae ngerake tanam sing goloni sapa Gusti Allah. Ijen tanpa bola, luruk tanpa bola. Jadi wong angker wis tertanam nang atine. Sing ngancani, sing goloni, sing dipiungi Gusti Allah. Lah pengadepi wong akeh ngono. Wong akeh yo wong dheweane Gusti Allah. Gusti Allah wis ngancani apa bingung. Ana wong pingin wong mungker sapa ya apa wingite kaya apa. Wong sing gawe kabeh Gusti Allah. Wa kafa billahi nasira. Wis cukup Gusti Allah tok wae sing nulungi ora liyane. Minaladina iku setengah saking wong-wong akeh. Hadu kang padha Yahudi jaba aladina. Iku yuharifuna kaum kang nguwang-nguwangi. Jadi faile sedulurnya. Yuharifuna iku padha nguwang-nguwangi al-kalimah ing pengendikane Allah. Tidak Allah. Amma wadi'i saka panggonane kalim saka panggonane ayat. Jadi ayat-ayat ning kitab Taurat niku diruwawangi. Ono ayat tentang salam. Ya iki mana sati sedekno pertama Nabi. Nabi kan biasa salam nang umate. Nomor tamu dodok-dodok itu cara kula jenengan mesti ngamuk. Diedikno. Tamu salami ora muni assalamualaikum tapi assalamualaikum. Assalamu iki manae mati. Muga wong dia karo basane dodok-dodok aku dodok-dodok ning ngene bae kadawi. Nuwun dodok kaya cara ngono tak ngono piye kok. Alhamdulillah kok piye. Oh, jancuk karo bendo, diancuk cengle. Lah pertamu apik-apik assalamualaikum kodang apa ngono iki kisah tenan. Lah ngono iku kan jenenge nyauri ya waalaikum ngono ta. Terus senyum waalaikum. Waisa krungu jenenge wong wedok bojone di wasat-wasat ning ngarepe langsung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wa nasi ajmain. Kuwi kita muati dengan dua jam sedakno diwasokno dilaknati kabeh manusa makhluk saene. Wis akeh mungkin apa nek semangat mawak iki ya padha sangai sak bahasa kita ngono. Lah jenengan ngono wae ora muni salam mau iya aku ya krungu. Aku ya krungu mau ora muni salam assalamualaikum assalamualaikum kematian dan menimpamu. Lah aku nyauri waalaikum ya padha-padha kan Nabi ku adile sabare. Lha omongan ngono malah sapi ya wajar bojone di masuk nang ngarepe langsung pertamu ora njaluk ngombe ora apa. Muga kita mati Muhammad. Muga kita bahasa kita ngono. Dihancur cengle iku cengle kene ya. Pamane mbok aku biasanya wis dihormati lah ambek Pak Kakak aku moro. Nuwun. Kita mudah ya kowe. Iya gak nang jae ya. Karena bendo ya. Tapi ini cerita kehalusannya Kanjeng Nabi ditungakno ngono kuwi. Nek jawab waalaikum wujudnya malah iya wis ngerti aku ya krungu. Lah kok sambungane elek apik-apik. Wong elek ora usah dongakno bosok dhewe kok.
Dadi jenengan bayangno wong iku nek basa jero ora usah disogro, ora usah dibademi wis basa jeblok dhewe. Nek umpamane niku asane pam. Wong ini ora gadeg nek lakone elek. Ora usah ditumakno lah kok iso duwe iman lambine iki. Ben ae bonyok dhewe. Kaya wong sing basa jamu daklon anggere jero seten ceblok dhewe ya. Ora usah disogro, ora usah dibandem. Semono wong sing gawene jahil ya lek dhewe. Mati basa jero iku ora usah tunggak elek. Nek sebelum dengan apa ya belum harus mengenai. Apa beriman lagi ini dua ini ibadah kok dibutuh aja senang masaknya. Masaknya banyak di terus no. Kalau sing bawa sing bosan jadi rontok diri. Lalu Yahudi kata-kata apa wae itu diplesekno sing isine kanggo musuh Kanjeng Nabi. Wong Yahudi lho wong kita ora mau kene. Modal rasa ini musuhi aja baper. Nang ayat iki ana uwawan kata bentuk uwawane wong Yahudi. Yo harifun al-kalimah mawadhi'i muwawai kalimah saka panggonane saka ayate nek tafsir disebutno min na'ti Muhammadin sallallahu alaihi alam sangka iki Kanjeng Nabi sangka psikis lan fisik line Kanjeng Nabi niku diwawahi padahal dikawula disebutno nek sawi disebutno mengkauli abiyadun musarroban bi umratin sangka wajahe Kanjeng Nabi kulite Kanjeng Nabi sing warnane putih kemerah-merahan. Ono kuwi diplesekno ora kare sapa. Aswadul launi wong iki witang sampe nabine iki rupane witang diterangno ngono. Laisa bitawil ba'in wa bil qasir masalan. Wong ora dhuwur langsung ya ora cendi iki diwahi lho. Wong iki dhuwur kok langsung ora gak kok diterangno. Tentang watak fisiknya Kanjeng Nabi itu diwawahi. Di antara nek muwahi meneh niku nek dikobai iku mu'anasati. Waya kulo lan padha ngucap padha ngruweng padha catur ya Yahudi. Sami ana krungu saka ingsun kita. Wa aswaina lan duraka kita jawabane itu ya rungokno ya rungokno kan aku gelem rungokno tapi rasa tak buku omongan ngono ki amantepno gregetno cara ketemu ngaji kok bareng aku ngurung tapi rasa di kalau buku catatan masuri nang arepe kok nek muni Kanjeng Nabi sami wa aswaina ya aku ora tapi ora kudu ngono. Aku ora kudu buku ayo duraka. Ya gaten tuwa. Aku ora suka buku. Niki sifate wong Yahudi lho, ora sifate awake dhewe. Kodang awake dhewe elek sing. Aku kudu kumahe ngono. Tapi ora kudu buku cangkeme masuri gaten. Angger ngono ya wah ya rada mirip-mirip nang Yahudi. Ora mesti ora rene. Brayani dhewe-dhewe atine. Ngono ora. Nek ning terima aku ya ngono. Tapi gak mudeng tok sik apa-apa ta. Kakek aku mikir rambang larang. Anu sing penting tak ngono tapi ora kudu guru. Nek ngono ki kan padha mirip Yahudi. Aku ya kurang jane. Tapi aku ora mudeng nek ngono ki jek wajar. Berarti kan jek seneng. Penak malah nek bedel iku nek ora patek bedel iku sampe ditakoki malaikat. Aku ora dong dadaku bedel ora enak ora apa pangananku blutruk. Piye? Tapi aku modal seneng kok. Takoki rene beto malaikat. Alam kok aku ora mudeng nang kono mula wis jubet nang kene mosok bocah kok iso ya jubet neh.
Lah budal-budalku seneng tok mbek wong kae lho, ngono gak harus ditakoki, ngono dirujuk rene ya mana kula ngasim di imami imame kok ape diceluk. Wong seneng tenan mbek kowe ora ya maksud ditakoki ngono. Ketoke ya. Ketoke ya seneng najan kadang kala malah sati. Tapi seneng asline. Tapi nek berkena ya, ya biasane wong seneng ngono. Tak beda sih. Nah, guyone tapi wong Yahudi samina wa asaina. Ini kita yang ngapain Nabi. Ya Allah, tapi aku ora kudu iku wa asaina. Wasma waira musma'in. Jadi wasma lan rumono sira tapi ditambahi kata waira musma'in. Waira musma'in itu nek dimaknai kasar itu ketno wae musmain kalih tanpa ngomongake tanpa ngomong sing dikarepno Yahudi wasma kalau ditambahi kata iki kalau ditambahi kata wae musmain jabe ngono to nek wae musmain nek dimaknai secara harfiah maknane ngono iki budek kok darah ngono wae musmain iki ora iso luang kepengen apa barang ini ngono cuman yang Yahudi pokoknya ayat-ayat itu sing kira-kira kena diwai wara'ina lan padha muni ra'ina jadi ucapan ra'ina itu kan maknanya jane maune apik maknanya ra'ina cara Kanjeng Nabi dawuh Kanjeng Nabi ceramah wong-wong mudeng basa sahabat terus muni matur Kanjeng Nabi kula dereng paham dereng mudeng jenengan dari sik roina gedhe ngoten lho roina kuwi nyerantekno cuman ambek wong Yahudi diplesekno dadi rumunah roina dari rumunah nek rumunah maksude goblok jadi muni ro'ina aslinya Kanjeng Nabi di aku di sahabat ro'ina ya Rasulullah jenengan serantai ngotot rondo nyantai segede Kanjeng Nabi jenengan bayar isik nek nganggu nek ceramah lalu Yahudi muline ro'ina goblok ngoten niku nang arepe Kanjeng Nabi jadi ro'ina be ro'ina maknane adoh kaya assalamu nek assalamu selamat nek asamu kehancuran atau kematian ro'ina maknane jenengan santekno wedhik jeneng Nabi kula dereng paham ya diplesekno munah blok karo Muhammad itu ngono ki nang ngarepe aja iku ngepel iki jalan kene nang ngaji ya ini goblok-goblok ya iku goblok nang ngaji ora budak ngono kok ono jajal dia itu kelima ngene. Nek Kanjeng Nabi kuwaten, maksud niku terus dawuh nek sahabate. Nek muni saiki nek ora mudeng aja nganggo roina. Ya nek siji biyen ya lho. Nek muni nek usul aja nganggo tembung roina tapi wa ulung durna wasma'u. Ya ayyuhalladzina amanu la taqulu roina la taqulu ra'ina wa qulu durna wasma'u niku dadi sebab turune ayat nang siji biyen kowe wong nek kanggo iman kowe nek gak tuturi ora mudeng urung paham aja nganggo kata ra'ina meneh ya kowe diplesekno ya dicangkeme wedhe tapi nganggo tembung undurna wasma'u kowe nganggo kalimat undurna wasma'u jenengan enteni sekedar Nabi jenengan nyantai sekedhi dadi ra iso diplesekno nganggo ro'ina undurna wasma'u lan ngono sira kabeh lan nek kene wasma'u utawa wasma'u ditambahi wa musma'in rumah ada budak mau larang nganggu mau saya celok kalah pilih itu apik itu rumah ada terang nanti kecicilan
Apa pengen kalau ngene kene wae dhewe cek sing diwarai gregeten ora ngira tukul syukure malah makel. Kuwi sing mencak-mencaki malah wong sing ora ngaji. Wis mak kangge ora wis main ngono. Cek pengen sing muni ngono ki ora kiyaine, wong sing ora ki wong sing ora ngaji jajal ana kene ati tempilingi wong akeh. Ini kanjeng Nabi ya nyantai wae ambil seneng ngoten iki. Muni roina kalau diganti untuk nasi layan rono ngowah-ngowah melesetno jadi bahasa ini layan itu ngowah melesetno kalimah kita bi'al-sinatihim kelawan cangkem-cangkeme lisan-lisane al-lina wato'nan lan melecehake to'nan itu makna menusuk dari belakang. Ibu nenek itu sekolah. Pokoknya merendahno, atau mana merendahno fitini ing dalam agama Islam. Jadi tujuannya, lain omongan kuwi kanggo nglecehno, kanggo nglesetno istilah Islam, istilah agama lan merendahno agama Islam. Kaya saiki wong sing padha mlesetno aku ya poso mosok ape sawal dhewe ya doan cangkem ora lucu nek ana wong ngono aja dianggep lucu setan dhewe aku wis poso mosok ape sawal dhewe ya mangan tapi tetep poso aku iki doan wong sing atine wis dadi iman tembung kasare kafir wis wong ora poso nganti ora dosa. Itu aja mendina ya cedak masjid, omahe atur tek masjid, cedak poso-poso, malah longgar wong sing ora poso dikon mangan. Niku piye? Niku kaya wong ora agama. Wong dhek yakin mantep wae mangan utawa mangan poso-poso niku ora dosa. Dadi nganggep Ramadan ora wajib. Nek ngono yo hukume kaya kafir. Dadi enek orang biyen tok sing nganggo istilah agama diplesekno layan ya diplesekno diwawahi nganggo cangkeme tok fitin rendahno agama pokoke menjatuhkan nama baik agama aku ya poso ndak pesawat dhewe ngoten niku biasa sak omong-omong utawa enek wong sing dendengan kawan salat ora nek salat biasa ora salat sing mau tuki sing wajib ora traweh selawat sing urip ki ora apa-apa tapi ora salat sedina dosa ana nek sing dendengan kaya tironan iki perdungae wong tironan perdungae nek salat ora salat apa-apa padahal sampai jadi tekono ning akhirah pertama kali itu salate awaluma yuhasabu bil abdu yaumal qiyamati as-shalah pertama sing ditekono sampe ning dina kiamat niku amale manungsa iku salate anggere salate apik wis beres liyane mesti kabeh kabeh salate gedhe blang bunteng ya liyane ya jelas ketolak. Jadi ora enak sampeyan ditakon pertama kowe umroh ora ndek biyen ora enak. Kowe kaji ora ndek biyen ora enak ditakon salatmu piye pertama. Mergo umroh ora wajib nek didit, kaji ora wajib nek didit. Ya ora enak ditakon kowe ndek biyen anggere suruh tironan apa ora. Iki ora enak. Tironan kaya-kaya pertengahe nek wong aku betul tahun aku ora ditironi kaya isih. Isih nanti tekan saiki. Sote aku pengen tadi tiron anggar petron rasa apa dan ndak piye tidak sama dia kok ben sing ndak sama dia apa poso ayo sing ndak sama dia tahlilan ra apa ya sing kan ora cek mantep aku nek gelem tahlilan sing ndak dia wong gue ambu ora poso wis ben tidak ono iki timbangan doang itu. Jadi akeh wong sing nganggo istilah agama iku dipleset-plesetno. Dienggo nglecehno agamane. Wa annahum lanamun setune utawi aladina
iku kalu padha ngucapi walalina ngucape sami'na krungu sapa kita wa ata'na lan taat sapa kita wasmalan krungu sira krungu ana tak aja ditambahi wae musmain wangurna lan ucapan wangurna kaya nek siji kala aku roina aku lungurna wasmain tapi nantinya tembunge diwale gede wangurna lan nyerantekno panjenengan dhateng kita lakana mongko yektine ana apa ucapan ana iku khairan luwih bagus lahu ketuwi aladina wa aqwam lan luwih jejeg iya ucapan jadi diterang kok seandainya wong-wong Yahudi bisa jadi wong-wong saiki lah orang Yahudi lah iku ngucape sing bener ngucape sami'na wa ata'na nggih bae itu kula ngirke kula gugu sak saged-saged kula ane kula mangke sak saged-saged kok cara ngono munine muni ngono wasma lan muni rumono to ngendikane bae ngendikane kanjeng Nabi ke rumono wandurna lan muni kok paham sekedar kanjeng Nabi kula serantai tempo sekedar kula paham cara dene sekedar pripun niku maksudnya bae kula tidak paham nganggo kata wandurna ora kata roina meneh roina diplesetno wong Yahudi rukunah nek gelem sing kaya ngono lakana khairal lahum wa aqwam yaktine ucapan lan tindak laku niku luwih apik lan luwih jejeg lan luwih bener walakin la angal angin tekapine ngelaknati hum ing aladina sapa wa Gusti Allah bikubrim sebab kufur aladina wala yu'minuna mongko ora padha iman ya alladzina illa qalilan kejaba sethithik monggo kanthi wis dijatah wis dinas wong mau bakal oleh laknat monggo ya ora ana sing iman kejaba sithik ya ana sing iman yaiku tokoh Yahudi sing wonge cara kiai Yahudi terus ora Islam jenenge bin salam lan sarana iki mohon diberi kita sekapi kita kapsil Fatihah. Alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar bismillah ma syaa Allah la yasuqu khayra illa Allah bismillah ma syaa Allah la yasuqu su'a illa Allah bismillah ma syaa Allah ma kana min ni'matin wa min Allah bismillah ma syaa Allah قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت خلقتنا ونحن عبادك ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا نقول لك بنعمتك علينا ونقول بذنوبنا واغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم إنك عفو كريم وحب العفو وأنت كريم اللهم إنا نسألك رضوانك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.